Thank you.
Api mau tau. Sing aku mau. Hah? Ndak, 12 ngono. Iya. Kang iku kosong maneh tuh 50 ringgit, 1800 gawe opo? Mantu maneh tuh cuci kabeh kok tak bayar itu cuci yo. Kita kok kene roti kan. Aku tetep 12. Hah? 12. Jajal ya, lepo 2 iso. Nomor iki masih masak papan metu 12 ben papan selek. Masak. Wis kok aku mlebu jancuk kok ngomong yo. Anu nomor metu bisa ke? Untuk nomor toto kono. Isih. Yo, mutu no. Aku wis plus plus tok nih. Aku iki mas dibayar wari men lho. Tapi yo boy yang menang kok kalah lah. Wong aku 5000 gak tak cuci kok. Ini nomor 50 cuci. Good one.